Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabagyan kawilujengan, mugi tansah kajiwa kasalira. Dumateng kula panjenengan sedaya. Ingkang dahat kinurmatan panjenenganipun Bapak Muhammad Wantoro, Kepala SMP Negeri 1 Jetis. Ingkang kula hormati Bapak Ibu Guru karyawan-karyawati SMP Negeri 1 Jetis saha para siswa-siswi SMP Negeri 1 Jetis ingkang sutresna. Sumangga langkung rumiyin kula dherekaken ngujukaken rasa syukur dumateng Allah ingkang sampun maringi kanikmatan. Satemah kula panjenengan sedaya saged kempal wonten papan menika kanthi wilujeng. Bapak Ibu ingkang kula hormati saha para siswa ingkang sutresna, ing mriki kula badhe ngaturaken sesorah kanthi irah-irahan Raden Ajeng Kartini. Saderengipun kula badhe ngaturaken tembang sugeng midhangetaken. Yo prakanca yo padha kenalo, pahlawan nasional negara kita. Contone Raden Ajeng Kartini, kang wis mrejuangke hak-hak tiyang putri. Yo prakanca yo padha paham, usahane ibu kita Kartini nerbitake buku terkenal, judule Habis Gelap Terbitlah Terang. Yo prakanca yo padha ngerti yo, Bu Kartini sedane tanggal 17 September 1904, saiki dikenang pendak 21 April. Kartini Jojo Adiningrat utawi ingkang langkung misuwur kanthi gelaripun Raden Ajeng Kartini, inggih menika salah satunggalipun tokoh Jawi saha pahlawan nasional Indonesia. Raden Ajeng Kartini inggih menika salah satunggalipun pahlawan kamardikan saha pahlawan kangge kadudukan wanita Jawi. Raden Ajeng Kartini miyos tanggal 21 April 1879 wonten Jepara, Jawa Tengah. Raden Ajeng Kartini miyos saking kaluwarga bangsawan. Bapakipun asmanipun Raden Mas Adipati Aryo Sosoningrat, ibunipun asmanipun Ngasirah. Raden Ajeng Kartini sekolah wonten sekolah elit naminipun European Leisure School. Sekolah niki dibikak kangge kaluwarga bangsawan. Saksampunipun ngrampungaken sekolah dasar ingkang ginakaken basa Belanda, Raden Ajeng Kartini badhe nglanjutaken pendidikan ingkang luwih inggil. Nanging wanita Jawi mboten angsal nglanjutaken pendidikan. Salajengipun Raden Ajeng Kartini tetep asring sesambetan lewat serat kaliyan sahabat pena saking Belanda asmanipun Rosa Abendanon. Amargi remen maos buku wawasan Raden Ajeng Kartini kabikak saha kapengin mbela hakipun wanita Indonesia kangge nampi pendidikan ingkang layak. Raden Ajeng Kartini seda tanggal 17 September 1900 kawan. Saksampunipun Raden Ajeng Kartini seda, sederek perempuanipun nglanjutaken perjuangan kangge mandidik anak saha wanita Indonesia. Raden Ajeng Kartini nulis serat-serat sakniki dipun terbitaken wonten buku kanthi irah-irahipun Habis Gelap Terbitlah Terang, Surat-surat Putri Jawa saha Perempuan di Desa. Ambal warsa Raden Ajeng Kartini sakniki dipun rayakaken wonten Indonesia kangge ngurmati perjuanganipun panjenengan. Dudutan saking cariyos Raden Ajeng Kartini kita pilih tiyang kawula muda kita kedah sinau kanthi tenanan kangge nggayuh cita-cita ingkang inggil. Kita mboten angsal nglokro saha tetep semangat kangge nggayuh cita-cita.
Mekaten ingkang saged kula aturaken mugi-mugi migunani kangge kula panjenengan sedaya. Bapak Ibu ingkang kula hormati saha para siswa ingkang sutresna, mekaten ingkang saged kula aturaken mbok menawi anggen kula ngaturaken sesorah esuk-esuk prapatan aja lali nendah rama. Wonten kalepatan kula nyuwun pangaksama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.